Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri madhamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan malam Jumat Masjid napa namine niki? Misnah Al-Husna. Misnah Al-Iksan dukuh gisik Banyudana ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing masjid menika dalam rangka thalabul ilmi, pengaosan, pengajian rutin bertepatan dinten menika malam Jumat Legi. Nggih Bu nggih? Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun lan ugi kita cobi ngamalaken menggah sunnahipun. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, nderek tepang nami kula Wahid. Nah lare-lare dukuh Soritan Surabaya mereka manggile Mas Wahid Mak Klutik ngoten niku. Nggih. Nggih. Kula rencangipun Mas Untung niki rencang SMA Bapak Ibu. Cuman Mas Untung dawahe lor dalan gede, kula dakwah kidul dalan gede. Lah alhamdulillah Bapak Ibu sonten dalu menika saged pepanggihan kalih kula saged ngaos ngaji sareng-sareng nggih Pak Bu nggih. Saderengipun ngaos, saderengipun ngaji, kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat Badar. Sholatullah salamullah Sholatullah ala Yasin nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu
jamaah rahimakumullah, mugi gesang kula panjenengan sami tansah pinaringan gesang istiqomah, ajeg jejeg anggenipun nglampahi ibadah. Allahumma amin. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah niki pepanggihan yang perdana kula nembe menginjakkan kaki pertama enten mriki. Nak gur liwat kidul dalan mergi mriku sering. Ing nak ngalir mriki niku nembe niki. Sebab teringat mungkin berapa puluh tahun yang lalu kula nate ngajar enten pondok pesantren Al-Hikam, lari-lari MTS, lajeng olahraga kula jak dugi mriku, dugi bendungan niku Bapak Ibu. Terus kula ngeling-eling, aku mbiyen perasaan wis tau liwat enek bendungan kene ngoten niku. Terus nate lari-lari kula jak dugi mriki terus jalan-jalan ngoten niku. Ya pun 2014 pun kula pun mboten ngajar ten Al-Hikam, fokus enten MI Muhammadiyah Cangkringan, dados ya mboten ngertos kabare. Alhamdulillah Bapak Ibu, niki wonten masjid ingkang sae, kalih nggen kula malah ageng niki. Alhamdulillah kula tingali jamaahipun tambah regeng, tambah kathah. Alhamdulillah. Pramila monggo sareng-sareng masjidipun sae, jamaahipun dipun tingkataken malih. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Sederek, sedulur, tetanggi ingkang dereng kersa tindak dateng masjid diajak. Ayo yuk, ayo ayo Kang Mas, Mbak yuk, ayo tindak nang masjid pengajian. Ngoten niku. Alhamdulillah napa malih nak meniki sampun wonten kegiatan rutin. Lah menika menjadi kebiasaan kula panjenengan sami. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Sakmenika memasuki materi. Niki materi pun gandeng pertama kula paringi donga. Dipun tirakaken nggih Bu nggih? Syukur bage diamalke. Ewadene mboten apal mboten napa-napa. Menika ijazah donga saking guru ngaji kula, guru ngaji Nahwu Shorof Tafsir Al-Qur'an Simbah Kiai Haji Zuhri Mustafa saking Kliwonan Cangkringan. Dongane ngeten cekak aos mawon. Dipun tirakaken Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana anil khairi qaribna anis syarri ba'idna. Penapal Bu? Dereng ana besok pindah nggih ta. Jeung nak wong salawangsul insyaallah apal. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, menika ijazah doa ingkang kula pendet dawuhipun guru ngaos kula, guru ngaji kula, lengger nek isa ya diamalke diwaca bar salat. Sakwise ke maca donga maneka warna, aja lali kuwi diwaca. Nggih, Mbah, kula ngaten. Lah sakniki kita kupas donganipun. Bismillahirrahmanirrahim, kelawan nyebut asmanipun Gusti Allah zat kang maha welas tur zat kang maha asih. Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah, kula nyuwun panjang umur. Nyuwun apa Bu? Panjang umur. Enten ingkang panjenengan nalika donga nyuwun, ya Allah Gusti, kula nyuwun cendak umur. Enten mboten? Mboten enten to? Mesti dongane Allahumma tawil umur. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan paringi
panjang umur, sehat wal afiat, sugih duit, orang de utang, orang barengi sumbangan, apa sediane tansah keturutan. Allahumma amin. Lho kok padha kula? Yang pertama Bapak Ibu, kita nyuwun Allahumma tawwil umurana, nyuwun panjang umur. Sebab jamak lumrahipun menungso menawi ditari urip gesang wonten ngalam donya niku pingine duweni umur sing dawa. Bebasan kekudangane nganten anyar nika dados kaken-kaken ninen-ninen kaya mimilan mintuna. Nggih napa nggih? Mimilan mintuna niku napa? Kula pados nggen kamus ya mboten enten kok. Eneme yo ngademi lan yo ngademo entene. Lah niku. Allahumma tawwil umurana, do Gusti Allah kula nyuwun panjang umur. Umur yang bagaimana? Umur yang bermanfaat. Umur sing manfaat niku umur ingkang saged kita ginakaken kangge ngamal-ngamal ibadah. Loh, Mas Wahid, panjang umur ki apa nganti umure tekan 50 tahun, 100 tahun, 90 tahun? Ya ora kudu ngono kuwi. Usia yang dapat kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Umur ingkang saged panjenengan manfaataken kangge amal ibadah. Sebab enten diparingi umur dawa niku gaplek pringkilan, samsaya tambah tuwek, samsaya tambah peta. Mriki nggih enten model ngoten niku. Lho? Enten. Wow, berarti wong tua nggen kula mriku ketularan keng mriki. Wonge ya teko. Oh, biasane sing kupluke miring. Oh, kuplukku dhewe lek miring. Tapi saged-saged gaplek dicampur jahe, samsaya tambah tuwek, samsaya tambah sae amal ibadahipun. Ngoten nggih Bu nggih? Sebab kula panjenengan niku nglengganani wong urip ana ngalam donya niku gur sedhela sawetara. Bebasan tiang Jawi ngendikaaken wong urip ana ngalam donya niku bebasan kaya wong mampir ngombe, kaya wong nyebrang dalan gede. Oh ben-ben aku enten miku Pak, nyuwun tulung. Mimik kula enten miku Pak, ngen tas niku Pak. Mimik kula Pak. Enten pinggir, tas pinggir Pak. Aku ah. Lah niku. Amit nggih. Oh, kula niku tertib mau balik sang minuman dhewe Bu. Wedangi jeruk. Mboten. Niki air putih kula campur jeruk mundhut enten ler kali mriku wong. Wong urip ana ngalam donya niku tiyang Jawi ngendikaaken bebasan kaya wong mampir, kaya wong nyebrang dalan. Lah coba jenengan bismillahirrahmanirrahim. Ngiras-ngiras kalih buka kula. Alhamdulillah. Le niki wau. Wong mampir ngombe niku dangu napa sedhela? Sedhela. Ternyata hidup di dunia itu hanya sementara. Sebentar sekali Bapak Ibu. Tahu-tahu, wah telat Mas. Tahu kalau wis siap wis nyiap ki dhewe. Mboten napa-napa, matur suwun nggih. Oh nggih siap iki ya anget tok Mas. Tekan ngendi iki mau? Nah, orang hidup di dunia itu hanya sementara Bapak Ibu. Nggih, mboten dangu. Wong urip ana ngalam donya niku sawetara. Bebasan gur sak suwene wong mampir ngombe, sak suwene wong nyebrang dalan gede. Jenengan nak nyebrang dalan gede ngangkruk ngidul ngalor niku rak cepet to.
Mboten enten kok nyebrang kali hale-hale. Sik bro, sorry bro, santai ae bro, rasa kemerungsung. Wah, jenengan salah ketenggel. Gitu mesti ndang wus ngoten niku. Hidup di dunia itu hanya sementara Bapak Ibu. Tahu-tahu ngertos-ngertos, kula niku sak anak ragil jenengan. Kula niku usianya nembe 45 tahun. Loh, sak anak ragil jenengan to 45 tahun. Le niku. Kamangka jenenge al maut, kematian itu datangnya tidak tahu, tidak tentu. Allah namung dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut, saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakal ngalami kematian. Bebasan kula umpamaaken wong mati niku kaya dene wit kambil, buah kelapa. Wit kambil manggar, ngertos manggar? Manggar nak ngen kula ngarani manggar. Nak mriki kirangan napa? Langgar napa no? Oh sami Bu. Enten ingkang tesih manggar sampun rontok. Nggih ta Bu? Nggih. Enten ingkang nembe bluluk jeblok. Enten ingkang tesih nyamplung. Nyamplung niku napa nggih? Nggih nyamplung. Kambil nom, jeblok, cumplung. Enten ingkang tesih degan. Nah, kakange melih niku nggih, degan. Jeblok, merga dikrokoti bajing, nggih to. Jeglok. Enten ingkang sampun garing nembe jatuh. Itulah perumpamaan kehidupan Bapak Ibu. Menungso gesang wonten ngalam donya niku ngoten niku. Ana ingkang tesih cilik alit ataupun bahkan ada di dalam kandungan sudah divonis meninggal dunia. Niku kula contohke putranipun rencang kula dhewe. Hamil pertama kali, anak pertama meninggal dunia di dalam kandungan sampun meninggal dunia. Melih enten ingkang usia bayi umure kurang luwih 7 dina 7 hari meninggal dunia. Niku kula contohke adik kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan MI, kula enten min pengging Bu. Sakniki dadi min 2 boyo lali. Enten min pengging kelas 4 duwe adi. Umur 7 hari karena prematur kata dokter meninggal dunia. Enten malih ingkang usia anak-anak, oh lare-lare cara-carane saiki ya usia TK PAUD. Niku gara-gara keselek some meninggal dunia. Enten pengging mriko pelumutan. Kelelegen some mungkin pas maam some dijak omong kancane, mandek enten telak. Mboten ketulungan. Lah mula ngati-ati nggih, ampun dahar some. Nak dahar maos bismi. Lah legur jalaran mawon. Enten ingkang usia SMP. Nedeng-nedenge ganteng-gantenge bagus-baguse, brai-braine pinter dandan cah SMP niku. Nggih to. Kula niku gadah rencang SMP Bapak Ibu. Kula riyen SMP ne jetak. Nak rencang kula SMP ne setunggal Banyudono. Mangkate bareng ndang mulai angsal kabar meninggal dunia. Lho niku usia anak-anak. Enten sing usia remaja, usia kuliah, wah jan ganteng-ganteng niku. Umur kur-kuran niku 20 munggah niku rak ganteng-gantenge Bu. Semok, denong, mlenok, bahenol, monol-monol, kekar, wah. Angger cah enom gemulai wis pokoke kaya gitar Spanyol lah. Wah, angger diprejeng ngoten niku. Rencang kula, rencang kuliah. Gandeng anake wong sugih tumpakane mobil ngebut kecelakaan sedo. Usia remaja Bapak Ibu, kuliah urung tutup. Sedo. Nggih enten niku rencang kula dhewe, daleme Solo. Enten malih bapak-bapak, mbah-mbah pun sepuh nggih meninggal dunia. Rencang kula hadroh. Kula niku ngrintis grup hadroh enten pengging niku sak grup nah kula jenengke grup Al Kausariyah. Rebana Sholawat Al Kausariyah, pelumutan Al Mukminin, pelumutan Desa Dukuh. Niku sing sedo niku pun 5 wong 5. Nggih grup niku.
Ingkang terakhir wingi niku almarhum garwa kula. Jadi kula nembe mawon ditinggal bojo, kula diarani Werkudara mencok ning pager. Bocahe duda nak turu ngiler. Kula diarani Werkudara mencok ning pager. Bocahe duda nak turu ngiler. Lah niku. Kematian seperti itu tadi Bapak Ibu. Nggih, pramila kula panjenengan nyuwun kali Allah, Allahumma tawil umurana. Nomor kalih wa sahih ajsadana. Ya Allah mugi panjenengan sehataken badan kula. Bapak Ibu sedaya dalu niki sehat nggih Pak Bu nggih? Alhamdulillah. Wow tindak mriki melampah ngasta sepeda napa diantar? Enten sing melampah, enten sing ngasta kendaraan, enten sing diantar. Alhamdulillah panjenengan sak repot-repote saged tindak dateng masjid. Kedah syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Gusti, aku ijek diparingi sehat, ijek diparingi kuat, aku ijek iso numpak pit motor dhewe, kae galo tak delok kancaku kae gur numpak pit ontel. Rono rene krengkat, krengkit. Gek. Oh lah nggih niku gur kula umpamake kok Bu. Lah sing numpak ontel nonton ngisore meneh. Alhamdulillah Gusti, krengkat-krengkit aku cek iso ngontel. Kancaku kerono rene gur mlaku timlik. Lah sing saged mlampah timlik ya syukur. Alhamdulillah Gusti, senajan aku mlakune timlik, aku cek iso mlaku, tanggaku kono adoh kono kae wis ra iso mlaku. Gur nglekar depis ana ngamben. Kula niki gadah rencang Bu, daleme cepaka sawite pun dia kula lali. Sawit mriko. Semoga Allah memuliakan. Niku ora iso nyang ndi-ndi. Sak umuran kula gur magrok eneng nggon tempat tidur. Moro-moro arep nang WC gur nak arep pipis napa arep bucal ngoten niku. Kabeh enten tempat tidur. Makane jenengan kok isih saged mlampah. Niku alhamdulillah. Lah niki rencang kula niki wau, kanca kenalan iki Pak gene langganan jamu kalih kula. Kula niku dodol jamu herbal. Iya iso bersyukur. Alhamdulillah Mas Wahid, aku jek diparingi urip. Aku wingi tanggaku wingi krungu kabar lelayu. Lha niku pramila kedah syukur. Diberi kesehatan itu harus bersyukur bagaimanapun kondisinya Bapak Ibu, disyukuri. Mumpung isih waras, ngibadah kanthi ikhlas. Mumpung isih waras, ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Nggih Bu nggih. Kinten-kinten jenengan nak ditari pengen sehat napa pengen lara Bu? Sehat di duit ora sugih duit ora ndek utang. Oke tunggale niku. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Jenengan nawi ngibadah ikhlas mboten Bu? Tenane. Oh ikhlas nggih Bu nggih. Sak saged-sagete senajan gerubuh-rubuh gedang. Nak wong Jawa mbiyen rubuh-rubuh gedang gur ela-elu. Jane iki sing diwaca apa to Mas Fakih tembuh. Aku ya gur melu-melu kok Mas, wong tua iso aku ya gur rubuh-rubuh gedang. Ela-elu mboten napa-napa, sak saged-sagete. Tapi tetap belajar ikhlas niku. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas.
ngelingono nak wis lara ora bisa apa-apa. Coba jenengan menawi sesekali piknik tindak dateng griya sakit. Enten griya sakit niku Bapak Ibu. Senajan ruangane VIP, VIP penate tilik dateng griya sakit ingkang pasiane VIP. Penate nggih Bu nggih. Saya malah pernah ngenggoni contone kula dhewe. Kula riyen ngenggoni almarhum bojo kula niku kula tenggo sesasi punjul 8 dina. Pindah-pindah rumah sakit. Enten melih sing panggonane VIP kula riyen nate. Bojo kula niku ten VIP. Wah, jan VIP niku Bu, nggone sejuk, enten AC-ne, enten TV-ne, enten klokase, enten sopane. Ning nggone resik, anggen pendak perang jam wonten niku spring bete lape diganti. Angger buaya angger mlebu niku dibunter plastik bening nika, semelang dikeroyok laler. Benten nak jenengan ten ngomah keroyok putune gitu. Nak niku steril. Kabeh serba steril. Pelayane yo ganteng-ganteng, mas-mase yo ganteng, gagah-gagah, mbake perawate yo ayu-ayu, seksi-seksi, kayak ora ana sing kemproh, Bu. Ayu tur yo wangi, tur yo ramah. Ngonten niku bojo kula riyen nalika tesih sugenge, kula tari, Dik. Piye? Kira-kira ning kene dikantek kesesasi ngono gelem ora aku? Wah, gelem to, Mas. Mas pilih nang omah. Lho, pilih enten nggo omah, Bu. Nggih napa nggih? Nggih. Kira-kira jenengan pane manggen enten mriku, kasure mentul-mentul, mendut-mendut kayak putih, resik, mboten kados rukoe jenengan niku do butukan nggih. Walaupun tempat tidurnya bagus, spring bednya bagus bersih, ternyata kenyataan orang yang berbaring di rumah sakit tidak ingin berlama-lama di situ. Nggih napa nggih? Mula wong lara niku jarene nunggu wong lara niku sehari rasa seminggu. Ora ndang barbar. Nggih to. Dahar enten nggen rumah sakit niku. Padahal ya kula tingali ya resik, bersih. Ning jare rasane sepo. Ora enek rasane. Aku kula dhewe nunggu ya kula icipi ya ora enek rasane, Bu. Pilih pesen neng jaba. Nggih, oh ya enak ning jaba ya. Keplek wae kuwi ya. Ya wis pancen gayane tok, Bu. Tukang keplek. Lah itu pramila saat ini sampai sekarang detik ini ketika Allah masih menitipkan kesehatan kepada badan Anda Bapak Ibu, bersyukur nggih Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah Gusti, wis ben sugih duit randi utang, apa sediane keturutan Gusti, sing penting awakku sehat. Nggih Bu nggih? Wis ben sugih bondo, wis ben bojone ayu, bojone bagus, bojone setia, sing penting sehat. Allahumma amin. Allahumma tawil umurana wa sahih jasadana wa nawwir qulubana. Ya Allah, mugi panjenengan paringi pepadang nur cahaya manah kula. Kita nyuwun datang Gusti Allah, semoga diberi ilmu, diberi nur cahaya, saged nampi nasihat saking pundi kemawon. Sebab nasihat niku maneka warna Bapak Ibu. Ada nasihat yang qauliyah dan kauniyah. Nasihat yang secara langsung. Contohnya panjenengan midhaketaken pangaosan ngeten iki. Nasihat saking para kiai, para mubalik, para ustadz, ustadzah. Tapi aja yang nasihat kauliyah, nasihat di sekitar alam kula panjenengan sami. Ini juga menjadi nasihat kula panjenengan. Nggih Bu nggih? Ya supaya bocah anggere kumpul ya ngoten niku to Bu. Dorame usek dhewe sami jenengan nak kumpul ya cerita dhewe to. Gene nyeritake putune,
Nyeritake utange, nyitrake anak mantune wis kabeh diunceki ana jero masjid. Lah itu. Sebab masjid itu di antara taman-taman surga nggih masjid. Mula kok enten lari do gojekan ngoten niku kula melu seneng. Berarti masjid rejo. Gojeke lari ana masjid iku luwih mendingan daripada gojeke lari di luar masjid. Nggih Bu nggih. Wong ngoten niku cah seneke metu wah gruduk-gruduk. Mboten napa-napa Bapak Ibu. Pun niku ya Allah wa nawwir qulubana ya Allah mugi panjenengan paringi pepadang manah kula supados saged nampi nasihat dari manapun, dari orang yang kita kenal maupun orang yang tidak kita kenal. Ditampi nasihatipun senajan bebasan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen ora apa-apa jenenge wong tuwa nggih Bu nggih. Mlebu kene metu kene, mlebu kene metu kene jenenge wong tuwa. Cobi mengke jenengan ditekoni. Yo, apa? Mau pengajiane bar maghrib diulang Mas Wahid mau isine apa? Mbah gur guyu tok. Sing penting lucu. Mboten napa-napa jenenge wong tuwa kok. Lah niku wa sahih aja sadana. Wa nawwir qulubana. Wa wasi arzaqona ya Allah. Doa yang selanjutnya kita nyuwun datang Gusti Allah mugi pinaringan rezeki ingkang jembar. Wasi'un tegesipun jembar. Ibu-ibu kinten-kinten gesang wonten ngalam donya pengen disempitke rezeki napa pengen dijembarke rezeki? Dijembarke rezeki Bapak Ibu nggih to? Ngalor ngidul ngetan ngulon teng pundi-pundi dipun paringi kelonggaran rizki. Namanya rizki Bapak Ibu ora kudu awujud bondo, ora kudu awujud yotra, ora kudu awujud pangkat derajat. Apapun bentuknya menawi kula panjenengan saged mensyukuri sedanten kala wau rezeki peparingipun Gusti Allah. Mula kula panjenengan sami nyuwun supados diparingi rezeki ingkang luas. Nganil khairi qaribna. Ya Allah, kula nyuwun rezeki ingkang jembar, rezeki ingkang beto kesaenan, beto keberkahan, beto kemanfaatan, adem ayem jem-jem rumah tangga kawula Gusti qaribna. Mugi panjenengan cerakaken. Anisyarri ba'idna. Rezeki engkang beto mboten sae syarri niku buruk. Nak wong Jawa ngastani saru. Hus. Wong wedok mangan nang ngarep lawang ora kena saru. Lah, saru niku saking tembung basa Arab syarri, tegese awon, ora prayoga, ora prayogi. Nggih to, Bu? Enten to tiyang Jawa niku duwe onen-onen. Hus, ora kena ngidoni sumur, nggon lambene ndak guwing. Nggih napa nggih? Ya ora kena pancen mboten pantes sumur kok didoni. Mboten pantes. Hus ora kena nglinggahi bantal nggon ndak wudunan. Nggih to? Wong biyen bantal niku asal mulane nggo lemekan sirah kok dilinggahi. Oh sakniki ya beda. Biasane mriki ana bantale biasane nek sakniki. Sakniki ya sudah deh niku wau. Lah niku. Nyuwun kalih Gusti Allah mugi pinaringan rezeki ingkang jembar, rezeki ingkang halalan thayyiban, halal tur membawa kebaikan niku. Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat. Ngelingono
yen wis mlarat rina wengi namung selawate saged Bu. Salatullah salamullah salamullah salatullah salamullah pramila tiang Jawi niku ngendikaaken bondo titipan nyawa gaduhan pangkat derajat sampiran. Apal mboten? Bondo nyawa pangkat derajat sampiran. Bondo titipan estu Bapak Ibu, kula panjenengan sing maune lair ceprot orang nggawa apa-apa. Jabang bayi lair saking gua garbonipun sang ibu ceprot satu helai benang pun boten dibeto nggih to. Ning ndang selat gede nyatanipun sakniki coba jenengan tingali. Sandinge jenengan niku beto gelang, kalung, giwang, suweng, apa nek wayah pengajian do dinggo nggih to. Pengajian dinggo, yasinan dinggo, kumpulan PKK dinggo, arep mangkat hadroan selawatan dinggo. Ya Nabi salam alaika. Yu sumuk yu. Nggih to? Kula niku mriko ibu-ibu anggere pentas hadroh. Sing biasane kula tingali arep latihane ora nggawa, paling banter gelang karet. Kuwi anggere pentas niku gelang 5 dinggo kabeh. Ya na kricik ngoten niku. Ngoten niku ben diketok nek dheweke duwe gelang gedhi. Sosok yu sumuk yu ngono. Wetoke gelange gendel. Ya ora apa-apa to Bu wong wek-weke dhewe kok. Sing do sengit iki mergo ora duwe. Kula bojo kula riyen kula kan nganggo dinggo kabeh. Ben do pengen gendong iler. Lah niku biasane ngoten niku ibu-ibu niku jagong dinggo nggih to. Apa nek kon namung tamu masyaallah kabeh mas-masan nang jero lemari metu kabeh. Ngantek bapak iku gedhe-gedhe. Iki kok ana mas mlaku, mas toko mas mlaku. Iyo. Kaya tesi. Mboten apa-apa wong duwe kok nggih to, nek ora dinggo ya arep ngopo. Arep dipamerke bojone ya jelek. Wong bojone wis nukokke ya bojone. Wis ora pengen. Mula dipamerke tangga-tanggane. Yo. Lah niku. Bondo titipan suatu saat nanti bisa hilang. Kula jenengan dititipi bondo. Saged mundut mas-masan, saged damel griya, mundut sawah, mundut tegal, mundut kendaraan, mobil, sepeda motor, enten bank iso dadi duwe nasabah. Niku saged panjenengan akoni mergane jenengan tesih urip. Sok ben jenengan nak pun sedo niku sanes hak milik jenengan wis dadi hak milike ahli waris. Pitados mboten? Mumpung cek urip kok. Oh iki sawahku, iki mobilku, iki kendaraaku, iki duitku, iki mas gelang kalungku. Mergo jenengan tesih urip. Njing nak pun sedo pun mboten, pun hak miliknya ahli waris. Wis dadi milike anake. Nak sing sedo bapake ya milike bojone, nak sing sedo ibuke ya dadi milike bapake. Ngoten niku. Bondo wis dadi hak milik orang lain. Pang bondo titipan nyawa gaduhan
ketika pun dipendet jatah urip kula panjenengan kembali. Mula menawi enten tiyang sedo kula panjenengan lajeng ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya segala sesuatu akan kembali datang ngarsa dalem Allah. Pangkat derajat sampiran. Sing pangkate guru kados kula sok bakal pensiun. Sing pangkate Pak RT ya pensiun, mesti diganti. Nggih to, Bu? Ndak ada yang abadi. Semua pasti akan digantikan oleh orang lain. Bisa jadi saat ini, detik ini, saya ada hadir di hadapan Bapak Ibu nen mriki. Suatu saat nanti ketika saya sampun boten enten, pasti akan diganti oleh orang lain. Lho ngoten niku sebab wong urip ana ngalam dunya niku namung gentosan gantian. Jenengan hidup wonten dusun gisik amargi jenengan menggantikan orang-orang leluhur panjenengan ingkang sampun ngrumiyini sedo. Nggih napa nggih? 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang, jenengan pasti akan digantikan oleh anak turun panjenengan. Pun manjing isa Bapak Ibu, saking kula cekap semanten kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti wong urip pancene yo abot mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.